perkembangan. Ngambil jas nang kono mek gelas. Assalamualaikum guys, selamat siang. Jadi hari ini saya mau syukuran mobil ya. Alhamdulillah bisa kebeli mobil. Dan seperti kalian lihat, ini ada nasi, ayam. Dan seperti ini adalah adat Jawa di daerah saya, Pati, Jawa Tengah, tepatnya di Wetan Sukolilo ya guys. Dan untuk gimana keseruannya nanti tak kasih lihat. Bukannya mau pamer, tapi ya inilah keadaan saya di kampung. Jadi istilahnya kayak orang Jawa tuh buat syarat kayak gitu loh guys, biar selamat kayak gitu ya. Oke, nanti tak lanjut lagi. Halo, aku disirami guys. Pes. Ki nyaiku. Peteng. Gas, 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 gas. Iki YouTube iki. YouTuber. Ya anak-anak kecil. Anak-anak kecil. Anak-anak kecil yang membandel. Ya, adikku. Pekerja tas. Ibu saya, adik saya, nyai saya, simbah saya yang paling imut. Ya guys. Tak kasih tahu tradisi orang Pati. Ini tradisinya orang Pati Jawa Tengah seperti ini. Iya, orang Pati kan. Segane ditung gedang pisang Kae sing tukang tuntum kae. Engko mlebu YouTube, Lek. Oh, nang ngene mlebu YouTube, Mas. Tenan, Rek. Tenan do foto, Ben. Shooting, Lek. Wes kok mlebu ae sing ora bocor, Men. Anu, embere kuwi ya, kok kantun ya bendere ya. Halo, Ben. Sing ora ember iki sing ya. Lagi sing nek dum tau. Mas kok. Wes angger dum, angger dum. Kok klipen ngene kan ndi kok ora gak kek, wis angger ngengis. Nganu kono do mlak, kabeh ngene. Titik aja kok kena siji. Mobil ta? Heh? Ya, siap. Halo, matok Anis. Iwak e koto sabeh. Ora. Goreng. Nomor tu aku maka rarok tu. Sing duntum iwak kompal. Orana sudah tane. Terus, Mbah.
Lah rambut wis ana kok nek iki sigarne kok lah anane nang dhuwur kulkas. Wes adem nyekel, wong siji becekel kok telu. Lha kan iki kelihatan rek. Ndi mah? Ya wis lek. Tenang wae. Wae iki jembrah wae. Asbake nang kene lho. Sebut asbak nang arep sarwan iki. Yo kan. Oke. Kilo le, orang le. Tak pedai nih, tenang wae. Iba pikir jembrah, kau tak bagai nyale nyale. Tapi tak bagai nyale, jadi loro. Tak olah, tak olah. Tapi kan kau jadi loro. Kang sama kue simpol tera kang, lu kang tak kue simpol kang? Iya, lau dulu lanang lagi. Hei, mbak, apa yang diwei? Kau pen, saya kerawang ngerasa nggak boleh mau melakukan itu. Hei, ngambasun nggak coba wei? Ngambasun kan boleh naik? Teruan, mbak. Wepek wes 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 kok wes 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 Wes, materun. Mbak Saro. Iya, maksud Mamuti. Ya, turun, Mbah. Kele wis ditoma kana. Sending, Mbah. Embo, nyanyi tak kok nyanyi. Iya, di kuah peneng warung, guys. Assalamualaikum, selamat pagi. Di Indonesia sekarang jam 6 pagi ya guys. Terus tadi subuh saya sudah bangun aktivitas. Wih. Tok. Lah daerah dinaku. Ngapa? Ih, bojoku usung-usung lawah kon ngene mboke. Apa? Ki bres wis kosean nang kono maturah, Bro. Kuwi kare ngedan. Enake urip nang desa, kaya anakku jerebes. Hi. Bes, Pak Pung ngono lho. Ki apa, Wak Kebo? Ora, Wak. Lho, ora dicampur. Ki Wak Kebo, Wak Kebo. Ora doyan aku, Wak, Wak Kebo. Nang mati. Ya aku muni, jawab apine. Ya jalan pal. Eh, kalau mak aku neng kau nak guys. Ayo sarapan. Hampir. Hampir Mbak. Oke, segitu aja ya. Pokoknya terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe. Dan sampai jumpa di video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.